Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Mas, mau nonton ngopi. Lho iki opo sih? Nah, iki jadi wis teko Sun City, Bos. Jadi we lagi pertama iki pinjam mlebu rene. Ya, Ngene lho, Bin. pertama kali. Pak, izin ngeplok dulu, Pak. Nah, jadi kita sudah nunggu tiket dulu, Bos. Tuh, ditakoki ya to iki. Ayo rono sik. Rono orang. Nah, iki lho wong plot. Nah, Jari piye? Oh, jari piye? Oh, jari carry. Lho, ya ki carry kok do. kucake ndang takok-takok. Lho, kipin kon teko kok malah ngono. Iki plokmu Pin. Tiket. Nah, iki cekal mbek Kipin. Nah, Takok iki wis pertama kali mlebu ini. Pertama kali wis ping pira rene? Lagi pisan ki lho. Lah. Wis lagi pesan Pin. Lah, padha karo kowe kok sok Lah, wis padha. kok pertama Iki rene kali. ki apa to? Delok, ono sih. delok nopi bombo yo. Delok apa? Delok. Film ini. Jelasno anu. Jadi melihat filmnya apa? Ya, film Indonesia terbaru judulnya Sebelum Nenek. Sebelum jemput nenek, sebelum nenek. Ini lho ya. Aki ngene lur ya iki wis karo yo delok iki bos. Lho. Lho tombok mbese mbok. Kok. Lah iki bos ki masih ke anu. Toilet. Lah iki bos ki rombongane Gus Nopo. Bos. Bos. Sama Kuce. Mbak Yul. Sabune sik ning Yes. Mau ngendong. Ini toilet kok iki metu iki kok. Bos. Oh, menawar dari kaya iki. Bareng apa lo tuh? Kene to kok sok. Menawar. Lah, tuh bos. Iki kok piye mlebu ya? Iki dipateni ya kok ya. Ora. Mlebu kok iki soalnya musik. Halo, engko nganu iki kok galah ya? Tuh bos kicik rombongan bos jadi hitung bos. Pas. Oke. Coba ya, ini kok dilanjut nanti ya lur ya. Oke. Oke, wes kok dilanjut lagi lur ya. Aduh lur, mangan ro donat. Aslinya apa, Bin? Ipin wis Nah, wae. Mbak, monggo, Mbak. Mampir. Wis sing apa, Mbak? Wah, ini milih sing Apa sing apa ya, Bin? ireng ya sidat. Dijupuk masmu lho, ngono kaya Ya, ngalah kuwi lho, waduh donat kok. Donat coklate kosok. Soto nyekel manganan ki. Kok nyowedak malah wedi lah. Ya rokok kaya kilo rokok aja tuh. Jalur kabeh coklate. Dawa yo ben lho Yul kok sok. Malah gawe nganu ya. Sablon. Wong-wong saprut kok kene lagi bebek ya apa lagi mulai. Plok ora bar-bar beduk gambyang gitu ya. Kok. Lah. Mabuk ya lu. Sa. Kayak panganan yo. Ya kipine karepe sak mono kae daftar gawe blok terus gak sido iki pimune ya ora apa-apa pin, ora ya bareng. Betul-betul udah mangan wil kok. Urung temu lesu kok. Nah. Jangan soni aku. Udah mangan. Mangan wis akeh. Enggak warga sih. Biasane donate Mbak Ten ki donat lanang. Kok iso Seger donat e. donat seger apa enak? Nah, mangane. Nah, no. Lah regane beda lho, Pin. Mangan. Kak bunga kan.
Samjunan. Balon. Bang, Gimana? mobil enak tuh ya. Kabayan kali. Pak, Ngawur kayak tuku panganan bulan kok. Datah kok. Lu kalau Kalau balon yang jero lho. Kayak kudu tuku panganan sih. Panganan tuku toh. Nah, pangan nih. Kata Julio kok. Jokate ke wadah terus. Lah. Kok ora to madune jebres kuwi lho. Ya ora jebres ya, solokate akeh ketes-ketes. Kok. Caramu aja sing coklat kok. iya mana coklat lu? Coba iki. kok iso ditutul ngene? Iya ditilat. Alah ngomong apa lah. Wong jorok enak to. Ditutul ngene tilat. Ngomong-ngomong. Sing dhisik ditulis coba blok. Ya wis dijupuk dhewe to. Wah, Ya kene. Coba blok, bukan ada blok. Enggak tak jemur dhewe iki apa cok kok. Jan. Kok iso. Kok cek. Ya menawa nek plastik kok piye. Tapi langsung bedar no, Mbak. Iya, Ya lu ngapa ya lu? Aku langsung bedar ya. Sower bos mangan donat bos sih. Iya. Mahal. Donat jebres. Gak menarik. Gak menarik yo ben kalau nyapot kok. Donat Kok Kale ayo. Jedung opo kok mangan. nyapot. Ayo. Ngurung bareng nggih konten kok. Judul mangan donat jebres. Karena Nangkep kanca. toh. Karepe kena kontak koncone. Lepo, gue karo Bayu jalan blok. Nangkep, Pak. Pak Guru. Tutup berapa paketan kontak Lah kalah tahu pakatan ya. Nah, apa yang mulai dah? Apa yang mulai? Dari kue boleh. Sawah. Gak santai. Apa yang mulai? Bisa jawab boleh. Ah, sabtu tuku balot bos. Santai. Tenang. Yang live nih. Aduh ya anu. Ndang lepo sih kok. Rentek. Pingin. Kalap ya, tapi nutut pray paketan. Lah, alah. Ya tukok nosek toh. Tuku. Tering yang lamaran nutut ya. Ya. Tuwe kok. Hujat nih aku. Ora lah. Kan di band ke pas dicel Mbak Vina akan muni to, paketanku kita gak nutut. Paketan. Wong bosok bar entek hujat caca. Akan muni to wegah. Oh. Jam ngono wis gampang. Kok ora menarik beras mangan donat. Wis ngeplok kok lemane ngisor kono lho, Bin. Lah. Mangan aja beras ape lah. Kalau ditemukan dua orang hilang kalau aku senang sing aneh-aneh saiki. Nek bareng-bareng ora aneh menarik kok beritaku kok. Gue sing aneh-aneh kok. Dewi. Kalian satu. Jadi dewe. Menarik. Jadi dewe elek. Delok ya. Kita piye dadang cepet kok saya. Ndak todo kok sok suwimen kok. Boleh sang mulai. Wis aku mulai kok. Ngono to. Delok film. Nunggu mangan kok sok. Utenge sore rumangan kok. Kok tang sampai senep ya. Iya, tapi kan jatuh. Tapi siapa? Sore nek tisu iki. Nggih, Bos, ndak dipangan, Lur. Yo ben no. Biasa, Lur. Hanya apa sapa ora konangan wong le ra konangan wong kok. Oke, ae wong. Gelap lho, cangkem gitu. Sing nganu gelap lho sapa? Nek kamera ra ketok kok. Amane alek. Iya to kok ning awake dhewe kok. Bismillahirrahmanirrahim. Ditutul ngene ta. Alah. Gelap ya. Omonganmu. Tuk aku wae to kok sok. Malah nyetel HP bantur. Kene aku ngono. Ya pikiratan nyeglem ngono ya. Laku adoh kae. Endi to?
Tuyul ya apa so kekelan ya. Kok Ini tuh apa, Bang? dia tuh aku ajak iki. Lah to ndak piye ki arep piye model piye wong ku ya. Kok Kok Ya, Ben. Apa? Zaki lho. Oh ya wes wong kowe sing ape ngombe. Atau aku alindi. Bosane kok ngomong wong. Sama apa tuh wis. Krek kaki. Wis ki lho ki nyantai bos, santai bos. Wes ngono bos, Lah baru ini. bos to. Jangan lupa tonton YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetet.